Spesial buat serbongan pasukan Bate Pak RT di sini. Kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumaknina luwih sempurna yen berjamaah luhur lan asar salat saya ditanda ing tindak rayokane ditambah salat sunahe ojo sembrono iku perintah agama eling ono ning donya mangsa delok sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. La ilaha illallah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. la ilaha illallah, La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis janjine tansah dielingke, wis janjine padha nindakake adan wis kumandang wayahe sembahyang natepi wajib gawe pangeran salat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumaknina luwih sempurna yen berjamaah Luhur lan asar salat saya ditanda ing tindak omah Maghrib lan isya jangkepe rayokane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama elikono ning donya mangsa delok sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Matur sembah nuwun.